Halo, selamat sore ya teman-teman semuanya. Kali ini kita berada di Sayingbun. Oke. Sayingbun cari rujak. Nah ini warungnya Mbak Susi di Sayingbun. Oke, Rek. Pesanan hari ini rujak. Kangen rujak Mbak Susi. Santai aja Mas Pe. Nek ngok Rujak, Bung. Iya betul. Orang biar goprak ngono. Hah? Sendong. Sendong. Iya. Ya. Dang nih. Iya ngene iki, Mbok. Nanti yuk konangan. Dek pedas, dek songo. Kita telu ya, Mbak. Telu wae. Aku 5. 5. Dirim kalah wae. Ya wis aku 5. Ojo he. Ya wis. Loro ae, Ya. loro, Mbok. Telu. Loro ae. Kok gak dintekno, Mang. Berarti sampean ndelok aku ya? Ganggu, Mbak. Alhamdulillah wis didelok. Dibantu? Alhamdulillah. Kopi? Kopi apa, Mbak? Kopi kapal api? Nah, itu, Mbak. Yes, adanya cuman itu. Nah, di atas yang Nah. sing langsung sak gebok. Ngombe koncone. Gue enak kok Mbak kae. Kalau coffee mix enak. Oh, Nah, cocok ya anak. Habis kopinya nggih bawah sampai kosong. ya apa, Mbak? Ngombemu. Adem apa ora? Kok panas, kok banget? Aku panas. Oh, ya jaluk panas. Teh panas, teh manis. Apa panas? Teh tawar ya panas. 1. Kowe apa, Boyan? Aku teh green tea, choi tea. Suwiti. Suwun, Mbak. Iki bayang ya tak ada kene. Nggih, Mbak Pun, monggo. Oh, nggih. Mbak nuwun, Mbak. Kulo banyak lho. Payek. Mbok pengen mangan pek. Rontokan apa iki? Kulo ayu. Sing apik. Tapi ki Uduk jele. Iki. Ya. Ki Emang ora padha ae. beda. Rasane beda. Nek kacang keras. Hah? Bu golek silat deleng. Apa? Silet. apa? Silete sepen. Rambora. Mak Mbak, kulo anak Mbak Susi. Oh, gunting. Yo. Untune ora kedas. Apaan? Biyen nek ndok karo terong ah. Oke. Yo. Kowe ngidam rujak iki. Nek. Apa Mbak? Saya tanpa gula nggih. Kira ya? Teh. Nggih, satu. Hidup tanpa gula. Oke teman-teman, di sini rujaknya mantep banget ya. Jadi sebelum datang itu aku membiasakan untuk selalu telepon dulu ya. Takutnya soalnya ini Sayingbun bagian atas ya. Jadi takutnya Mantap. sampai sini warungnya tutup atau enggak buka atau habis kayak gitu kan. Jadi kalau masih buka itu pasti tetap dilayani. Ini udah menunjukkan Oh, jam kamu 5. kok tak pangan sing njaluk awakmu, Mbok. Ya dipangan bareng-bareng kono ta kok iso. Ora Cukup. gocek iki. Nyamuk-nyamuk mangan payek menemani Mbak Sulipah. Umurnya udah 55. Siap, monggo tak nyebut dhewe Mbak. Gak usah sungkan. Panganan, Saya Mbak. hak he, daling. Saya hak he. Jigele. Sikile. Ah, gak usah. Sikile, mesti hae. Ah, gak usah diladeni. Heeh. Mau tamsan. Gak usah khawatir lah. Saya hak he. Jigele. 5. Jauh-jauh kita kalau niat makan rujak itu selalu kesini teman-teman. Soalnya diulek satu persatu, rasanya mantul. Tangkanya nih Mas. $5 kayaknya.
Enak ya? Lumayan. Pokoknya loro-loro Biarin aja. akeh. Makasih Pak ya. Bye. Nak, Mbok. Bener nih. Ketemu. Lek mam rowo sih ah. Hah? Sapa? Rujak nggak bengi. Kok kan dhek mangan bedino rene tapi bentot. Lah iya makane. Kan suruh bengi Kak. Enak ya? Pramugara kan? Enak anune. Empuk ah. Akeh kene. Oh. Bumbune kroso. Gak rugi sampe nyeluk. Yo mangan. Yo mangan. Cepet bebe kono lagi terbang. Karo Indonesia, Aku rujak nek gak jadi peyek. ora mantep. Nah. Iya, Mbak. Aku meja iki. Kono enak. Iya, di kono lho. Ringkas nasi. Katai. Baru subsidi katai. Pos BB. Heeh. Yan. Lah soalnya biar kan gede kudur. Iya. Pindah mese, yo setebal rene. Mangan botot, mangan. Sing wedok gak tau rene. Biyen wedoke ndek kene rene saiki bukine radio. Nang tungcung pindahe. Oh iya nek tunggu nggone. Nah, Pian. HP nih dari Oh iya. Kan manggone ning ndi sih, Mas? Asli. Iya aku buk masih manggene dik. Iya. Kayak ini kalau YouTube. Yo pos WB koyo elo aku. BB, Mbok. Gua bojoku kok sowan karo pos BB. Rena marame kerja. Kamu nunggu apa? Aku wis bilang karo pos BB. Tuwe Victoria Park. Kan nek goreng lho ya. Gak enek, wis golek sing gak enek. Aku tak podo Mbak Sus. Loh. Mudun tempu ndi, Bu? Ning majikan anu. Ono yoga ten Joko iku lho yoga mepe. Oh, matras. Matras bosku kan. Yo ndek iku apa? Di kono. Oh, di atas di rumah. Duduk di atas. Di apa? Enan keresa. Siap. Mbak aja semua kongkrasan, Mbak. Ayo. Iki sumur sudah. Sudah lebih? Iki saya loro iki. Sekalian. saya ketemu aku. Wong tuwa. Aku sudah. Pirang majikan? Satu loh. Nah, itu kan kena Hong Kong umur tidak loro cek payu. Indonesia. Aku satu majikan mulai pertama sama saya. Saya biyen aku di kos BB mangkene di Mbulini Suku di iku. Terus 18 tahun mau mboke mati kabeh pake mati terus aku ngene omah kos BB sik. Terus suciku ning kene Elan Kesiki di Sor Market Kesiki. Terus setahun kan aku wirawiri kos BB golek omah ini kok tak golek omah wis ya terus di kono di Duri kilo wis 12 tahun di mangkene di Duri di kono kan. Dudu omahku ya, main kosku. Itu kok nomah sampe sing nemboki. Ya masukku tak gawe ngene dari suciku aku dhewe lho. Lho, Mas Dewi. Aku dhewe suciku dhewe jadi gak campur. terus piye ngene iki? Lah yo mek kerja diceluk, Yuni kolek. Kerja. Yuni maye ngono ki. Lho wis itu ora masak. Oh iya. Aku ora masak mah. Perawan tuwek apa? Yo gak rapi. Tapi pacaran apa ora? Enggak, wis suwe mbiyen tau cek umur 30-an ngono lah wong lawyer kan. Oh, wah mantep. Lawyer di bagian ngurusi apa? Sampean tahu nggak? Enggak ngerti aku. Oh, nek kerja urusannya dhewe. Aku kepoan soal itu. Sampean Top wis tuwa. Top guys, nih Wis, pokoknya 62. 62. Tahun 61 piro? 61. 61 ya anu 62. 60. bagi orang kawak ya Hong Kong terlalu Lah indah. lho, 63. 63. Kan sekarang tak pamit 2024. iso mulai. Aku tak mulai cece wis aku sak kontrakan mana sudah 5 lah umurku aku. Ha. Mau jauh. Oh iya sudah 5. Ngeri iki. Tunggal aku. Long servis iki. Long servis sudah 5. Weh, iya ceceku wis ngomong lek perong CV ngomong iki. Pokoknya sudah 5 pokoknya metu. Goyau. Terus anak putu semua sudah kelar, beres. Enggak ada anak. Loh, sama dia gak ada anak. Ngomong anak-anak, ngomong ponak-ponakan, sekolah. Berarti dong pernah rapi, Duh, yo ndek bojo to. tapi gak ada anak. Enggak. Oh. Tapi nyekolahno ponak-ponakan, putu-putu ponakan ngono tak sekolahno kabeh, lulus SMA kabeh, saiki rumah tangga wis sukses kabeh padha ndek malah kerja. Loh, sampean ndeleh oleh dolen. Hah? Turu ngene omahku. Bulik, buding.
Iya. Deleh apa? Dendi. Yo enggak. Di Indonesia. Ambek ponakane Di kan tahu di Indonesia. sekolah no kan. Alah wis ora mengharapkan pembalasan. Oh. Wis sing tak penting ya aku ikhlas ya pembalasan hak di Tuhan wis gak mikir ngono wae. Siap, wis. Wis penting aku ikhlas arek iso biar di desa kan. Terus tak sekolahno di kutho kabeh. Bayuku tak pindah teko desa nang kutho, tak tukono tanah di omah. Enggak tinggal ka dhewe, anake tak tukono. Omah di Malang kan mahal mama. Aku tak. Mantap. Terus mari ngono. Wis iku terus aku ya kerja ae yo ngene sampe saiki dibantu terus. Enjoy ya sampean. Wis seneng wis. Sampean agamanya apa, Mbak? Kristen. Aku ora mikir balik perkara duit. Wong saiki aku tak nanam di surga wae ngono. Perkara di dunia no. Makanya terasa damai ya Ah, menjelang hati ya. iya pokoknya aku gak mikir dunia lah. Yo mikir dunia wong jenenge wong urip. Maksudku gak mikir duit kuntek yo duit. Penting aku besok tua punya uang. Untuk hari tua ngono kuwi. Nah, apa? Sampean mantap, motivasinya Lho sangat. iya wong delok kontenku wong pinter-pinter wo. Sekolah Semua pagi, aku. sepuk sekolah setiap pagi. Sekolah pagi, Ah, sekolah minggu. Sekolah minggu. Aku ben anu no subuh Mas aku delok YouTube sampean kuwi. Masa? Oh. Ini yang 3. Ya. Terima kasih. Sama-sama. Akhirnya dapat lagi dong. Tapi ndak komen nih. Aku ora tau komen, aku masih delok YouTube sapa-sapa. No, komen lah. Komen. Di komen nih. Sayang pun ketemu. Oh, berarti iki Bu. Sayang Bun, ketemu di warungnya Mbak Susi. Ah, ya wes golek anu taan. Lo, Kau cung. kau cong nggak? Mbak Joko map iku lho. Ya, sehat selalu ya Mbak. Ya wes terima kasih ya. Pokoknya Tuhan memberkati, semangat. Tuhan memberkati, Mbak. Iya. Oh, bye-bye. Sangat damai ya dengan Duit tak punya. si tak telu. Tak telu. Mau ngeri ya. Makanya kuncinya nek kene sukses sih berdamai dengan diri sendiri. Nek karo awake dhewe omyeng, Berdamai Iya. dengan teman. berdamai teman ya utang. Oh, berdamai sama majikan dong. Masuk. Keadaan dengan posisi, Bro. Wis Nomor nek satu posisi. aku pokoknya nek sampean sing ngomong tak iyani ae timbangane Oh, kampret lu. timbangane salah kabeh piye. Tembak. Wong Mbah Buyute Hongkong kok. Wong aku arep duit universal sesuai anakku. Hmm? Sesuai anakku arep mau. Nah, sampeyan yo buyute kok. Mbah Buyute Hongkong. Marai terlalu indah mah bongki. Terlalu nyaman. Orang nyaman jarak rasa gitu. Tapi ya walaupun wis suwe panggah tanggung jawab. Kerja toh. Panggah tanggung jawab. Kasihan enggak dong. Mboten, enak pol, eco. Dipilih. Ya enak aja enak. Ndelok banyak rasane jan Mantap. menggoda lidah. Menggoda lidah. Ida coba. Lidah pelanggan. Siap. Menggoda lidah. Ngowangen ya. Nomor 15 pilih guys dower-dower meleleh-meleleh tapi koyo monyet dulu. Selamat sore semua teman-teman dimanapun Anda berada. Kali ini kita berada di Sayingbun bersama Mas Buju dan Mbak Zulibah. Nah ini Mbak Zulibah PMI Hongkong. Mbok ya. Mbok ya, Mbae. Mbak ya, Mbak Hongkong ah. Mbak Hongkong ya teman-teman. Kerasan banget di Hongkong, umurnya wis 52. Wis. Nah, Mbak Buyo di kawasan dodol ya. Ditinggal Leman.
Ora ditinggal kok. Ditinggal eman ora ditinggal piye? Oh, ora ndek bojo ya ora apa-apa gak usah mulih. Mantap. Mantap menggoda lidah. Aduh. Pan kurune darling, notol terus. Weh. Ini Nomor 5. Sip. Ngerujak setan ini. Bojoku request-e songo, teman-teman. 10 kosong. Songo. Ganjil. Su. Kau wirid mendak di sini. Ya. Satu lembar tisu ini ngirit apa tanaman. Ini kan tekuk kulit kayu. Makanya nang ngene Hongkong itu kan kardus-kardus itu digawe tisu ya. Masak. Jadi kardus-kardus yang lawas itu dicul, diajurno terus diiris neh. Enak. Nah, tisune jiso kan rada coklat. Nah itu kok kardus-kardus. Daur ulang. Nah ini kan nek sing coklat-coklat itu gak digawe mangan apa didol langsung gak sing didol sing putih. Nah sing iku kan jiso. Coklat. Enak. Cok lah, Mbak. Jan pokoknya wis tiada tandingnya. Gak ruglek naik ah. Nanjak ah. Wis, idame wis. Urung tel aku mangan. Lek ngerisi barang cilik-cilik. Pas nek lambe. Loh, bayake gak dididil itu. Rupanya ora apa-apa apa ya? Kenapa sih? Kamu nek mangan ora tau mangan karo bubuk. Ya. Bar mesti ngelak. Enggak gitu ya. Hongkong guys gitu. Hak cocok ya awakmu, lagi ya le. Dagingmu. Pasang. Ya lah gak terasa belas pedes. Nambah limo. Dadak pedes soalnya. Hah? Dadak pedes. Kapan pedes? Kurang lho soalnya. Kau Mbak. Kalau lek wakah kena mesti cerita panas untuk tampil gak enak. Kok cukup Indomaret ya. Kenalkan dulu lah. Ini loh, kendul. Kakean ah. Ora apa-apa lah. Enggak gak iso kepas sak ke sak ombenan ngono. Kakean sih antusune. Iya mbok rasane. Rujake menurut ini. Masuk gak? Kurang apa? Bisa nggak pakai Kurang pedes? pedes. Berarti ngirit sambel arang lombok. Entek paling. Lah jalukane sakmono. Entek. Pedes sih. Ya berarti itu yang pedes mbok. Songo berarti kudu nih. Wah, bingoran lah aku. Enak ya cepet entek. Cepet entek. Nyak zaitun ya. Ini pijat. Ini mesti loh. Tahu Indonesia ini cepet entek ya arek. Kayak apa heran. Kita. Minyak zaitun. Kita. Body lotion. Aku biyen terus si Ira iku karo ngene iki sing warna ijo tapi duduk iki mereke Ya Viva, kudu enek-enek Sari Ayu. duduk
apa ya? Pon. Mustika Pon, Ratu. pon sing ijo. Pon sing ijo. Lah iku biyen wis tak wosoki men. Mari nyambut gawe wis rada pinter. Tak tukokne iku ya. Jeruk nipis kosokno. Kok seneng nek kancane keperihan kok. Heran aku. Ora usah bekas lemonti. Yo sok-sokno. Power yang jeruk iki. Kenapa kok perih? Kenapa kok perih? Sutuk. Tapi perih daunnya. Hah? Perih. Wah. Kurang kerupuk lek kentar kerupuk abang nih. Ya enak yo. Jos. Ojo wani-wani memang mbok kowe ingin cipi. Jajal lagi ya, ki songo. Iki ono. Aku mek monyet mek Biasa. Ini Bang. Oh. Besok man, enggak kober. Masak? Kober sarapan. Nah, sampai ngenteni Masa? lek musim dingin iki sampai Iya. ngenteni gorengan. Podo ae. Enggak pedes iki ya? Setan ah. Berarti lat musim bermasalah bukannya. Yo nang lambemu kok gak pedes moro-moro masuk. Marine. Mari terus senep kan. Pas. Ini HP-mu dari les? Dari live? Iku lah. Abakmu? Terus ndi di daerah nanti? Ini kan ya? Cakrake. Sik sapa telepon? Simi. Alah. Lombok telusnya. Aku ora pedes are. Hah? Aku ora pedes are. Pedes. Wah, brang se. Ayo. Saya ambil iki. Ora enak, mateni Pedes iki rasa. asli pedes iki, bengoran iki. Kayak bojoku. Daling, daling, ayo daling. Halo daling, di mana kau? Bojoku. Saing pun. Sayang pun? Yes. Natal apa iki? Rujak nom. Rujak siapa iki? Mbok Susi. Waduh. Favorit. Mbok Susi. Wah. Mbak Buyute Hongkong ah. Lombok piro kuwi? 9. Songo. Hmm. Lah ya siletmu kok dengoren no. Mantap ah. Silite wis apal. Sing mangan lambe. Sing mangan lambene, sing bengoren silite. Kok iso ngono ya? Gila, Mbak ya lucu. Sing mangan lambene lah kok sing bengoren silite terus kondi ya Mbak ya. Wis gak tolah-tolah nek Mbak karek separo iki. Bojoku kari dhewe tekone. Soale Lombok Songo. Teman-teman sing pengen makan rujak ya langsung cus saja di tempatnya Mbak Susi. Libur hari apa, Mbak? Rebu. Nah, setiap hari Rabu libur. Di sini dijamin teman-teman tuh pasti ketagihan. Soalnya kita yang jauh-jauh dari Kos BB Irak, dari Irak. Oh, dari Irak, Israel. Iku wis pokoknya kalau mau excuse me makan rujak itu pasti warungnya Mbak Susi. Iya wes. Nggak akan pindah ke lain hati. Oke, darling, cocok kali cok. Masuk. Mulai tahun piro lho ya? Heeh. Sik zamane sampeyan hotel ya ini. Iya, 2009 kae. Iya, aku buka 2007, buka baju sik ya. Baju biasanya arek-arek Bakso ngandok isor ya. Isor gombalan. delok iklambene wae. Terus saiki wis gak banyak-banyak wis gak. Terus sing bayake kae? Ya wis didol ae ku mburimu kari sing krendil-krendilan. Ki. Murahne $10, $5, tiba-tiba. Akeh barangnya. Nah, sih. Stoke. Pindah nang poin ae tuku piro kae? Telunggon to. Heeh. Saiki rupane kosong ya tak nggoni kae. Aku wis jarang mlaku-mlaku. Mari diganti Malaysia, saiki Malaysia tutup, saiki kosong. Kosong neh. Heeh. Poin ini lho saiki sepi mek kakean online yo. Heeh, saiki rada kalah enek COD kok paketan Indonesia lho. Regane kan arek-arek milih ngono. Berarti
Zamane Pak Arif iki sampean niku ya. Angkatane wong-wong iku ya. Iya. Zamane Mbak Kom cek dodol sego wae dieret-eret ngisor. Iya. Di ngarep pintu ya. Kan Mbak Buyut. Ngerti. Berarti Dek sampai entuk emah berapa nah miliar. leratane Pak Chandra berarti Ya sama. anjir gandengan nih. Leratane kan wis Aku dodol Seangkatan. aku dodol sego neng Victoria, Pak Chandra dodol duit ambek dodol koran Ibu Bekti. Iya toh? Hmm.